Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. وشهداء الصالحين اللهم اجعلنا من أبصارك العبد مغربي برها بريانا مكان سلطان العظيم سيدنا سعد القلوب قدس البشر العزيز عزيز عليك الصلاة والسلام كما بركاته حضرة عبد الرحمن سيدنا حسين أبينا أكبر إلى حضرة سيدنا علي إدريس ونفعنا بما بعلومه إلى حضرة جميع سيدنا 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 وسيدنا ابن عثمان مسلم اللهم سهل جميع أمورنا يا الله وإلى حضرة سيدنا حسن اللهم وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وجداتنا أجدادنا وأمهات المسلمين والمسلمات وعلى هذا الكتاب اللهم أرزقنا ولمن حضرنا وسلامنا بحجتنا لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Qad qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi fid dharain amin ya rabbal alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya Fattahu ya Alim iftah lana abwaab rahmatika bi sayyidil mursalin. Bismillahirrahmanirrahim. Fadhaban mongko budal berangkat sapa iblis ila Ayyuba maring Nabi Ayyub. Fawajadahu mongko nemu sapa iblis ing Nabi Ayyub sajidan hale wong kang sujud. Jadi Nabi Ayyub kemarin itu diuji oleh iblis niku empat hal. Yang pertama apa kemarin? Hartanya dihabiskan. Terus yang kedua anaknya. Terus yang ketiga badannya, jasadnya itu berpenyakit. Nah, Faja'a mongko teka sapa iblis min kibali wajihi saking arah ngarepe Ayyub. Pas dalam keadaan sujud iblis teka datang mendekati dari arah depan, ditiup wa nafakhalan niup sapa iblis fi min kharihi fi min kharaihi ing dalem bolongan irung lorone Ayyub. Di lubang hidung duanya itu ditiup. Ditiup dalam keadaan sujudnya, ditiup karo siapa tadi? Siapa? Nafakhatan kelawan sak tiupan. Istana mongko dadi murup minha saking nafahah apa jasaduhu jasate Ayyub langsung nyala, awake dadi panas. Disebul, ditiup karo iblis ngeten. Wa waqa'a lan tumiba fihi ing dalem jasadihi apa hikatun lara gatel, wis kaya pi'i ngono lho, gatelen. Fahakaha mongko ngukur sapa Ayyub ing hikatan iku bi adfarihi kelawan pira-pira kukune Ayyub. Digaruk karena gatal lagi, digaruk, diukur, digaruk kan. Hatta sakotot sehingga rontok apa adfar kulluha sekabehane adfar, kukunya lah sampai tercoplok untuk ngukur ini tadi, kukunya sampai rontok, bukan kok kulitnya yang rontok, sampai kuku-kukunya itu saking gatalnya itu kuku untuk menggaruk itu sampai rontok. Sumahakaha nuli ngukur atau nggaruk sapa Ayyub ing hakah itu penyakit gatal tadi. Ilmasuhi kelawan pakaian wulu al-hisati kang kasar. Cara mangkene, kalau di daerah kita ya digaruk sama tarung pakai kain yang kasar. Iya, soalnya gua tuh menggunakan kain yang kasar. Summa bil fahari nuli kelawan kereweng, pecahan keramik, pecahan genteng untuk menggaruk-garuk ini karena kukunya wis sudah rontok. Wal jaroti lan watu, ada batu yang nganggo watu diukur. Falam yazal mongko ora lereng-lereng sapa Ayyub iku ya hukuha garuk sapa Yusuf ing hikah hatta taqata sehingga padha rontok apa jasadu jasade ayo. Itu mritili sampai kulit-kulite dagingnya saking gatele. Wa antana lan dadi bajin apa jasad. Nah, sampai berbau enggak sedap. Fa akhrajahu mongko ngusir ing Ayyub sapa ahlul qaryati ahli desa. Diusir dari desanya kata penyakit menular, baunya enggak enak. Wa ja'aluhu lan dadekake sapa ahli qaryah ing Ayyub ala kenasaten ing atase apa niku luruan itu ya tempat sampah itu. Lahum ketu ini ahli qaryah nggak oleh menempat di desa yang ada penduduknya, di tempat pembuangan sampah. Wajah alulan dadekake saka ahli qaryah lagu maring Ayyub arisan ing gubuk gawe omah, gubuk kecil itu. Wa hazarahu lan musir ing Ayyub sapa annasu manungsa kuluhum sekabehane nas illa zaujatahu kejaba bojone Ayyub. Semuanya menghindar gedeng ya, kecuali istrinya al musammata kang den arani rahmatan ing aran Ibu Rahmah. Perempuannya atau istri Nabi Ayyub niku namine Rahmah. Fakanat mongko ana sapa Rahmah iku tahdimuhu ngladeni sapa Rahmah ing Ayyub Bima kelawan barang yuslihuhu kang bagusi apa ma ing Yusuf ing Ayub, wa ta'tihi lan nekani, nekake maksudnya gawa, nekake sapa rahmah ing Ayub bitho'ami kelawan panganan, diladeni, dicaosi panganan. Wa hajarahu lan ninggalake atau gedeng ing Ayub sapa asala satu wong telu alladzina nyatane wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina, walam yadraku lan ora ninggalake sapa alladzina dinahum agamane alladzina. Wa rawahu lan den riwayatake apa anna rajulan setuhune wong lanang jaa kang teka sapa rajul ila Umar maring Sayyidina Umar radhiyallahu anhu kiyasku wadul cerita atau curhat cara saiki sapa rajulan ilaihi maring Umar khuluqa zaujatihi ing akhlake atau ing budi pakertene bojone rajul. Walaqa mongko mandek sapa rajul bibabihi ing dalem lawangi Umar yang tadiruhu paling ngenteni sapa rajul ing Umar. Fasami amangka krungu sapa rajul imra'atahu ing bojo wadone Umar mustatilun tastatilu halih tastatilu halih ngelak-ngelakake utawa ndawakake omongan sapa imra'ah alaihi ing atase Umar bilisaniha kelawan lesane imra'ah. Juga ada kejadian, jadi ada dalam kehidupan itu ana sing perempuan yang taatnya kayak Rahmah tadi, istrinya siapa? Nabi Ayub, walaupun wis diuji sampai kayak gitu, hartanya habis, anaknya juga meninggal, ada penyakit pula, banyak yang mengusir, nggak senang, tetap mau taat dengan suaminya. Ada seperti itu. Ada yang cerita lagi Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu Amirul Mukminin atau presiden. Kalau saya itu presiden. Ada seorang laki-laki yang sudah berumah tangga ingin curhat kepada Sayyidina Umar tentang istrinya yang cerewet bahasanya. Ternyata setelah mau sowan menghadap Sayyidina Umar, sesampainya di sana di depan pintu terdengar dari dalam itu istri Sayyidina Umar sedang marah-marah kepada Sayyidina Umar, terus ngomel-ngomel. Wa huwa hale utawi Sayyidina Umar iku sakitun wong kang meneng, diam, la yaruddu ora jawab sapa Sayyidina Umar alaiha ing atase imro'ah, tanpa mau menjawab. Nah itu ada yang laki-laki itu suami yang sabar kayak gitu. Padahal Sayyidina Umar kalau di medan perang itu terkenal kasar, galak, tapi dengan istri diam, nggak balas. Nah ini yang kelebihan. Masya Allah. Fansarafa mongko bubaran sapa ar-rajulu mengkono wong lanang qailan hale wong kang ngucap ngomong di dalam hatinya, idza kana nalikane ana apa hadza iki kahanan iku halu zaujati, itu halu. Amiril Mukminina tingkae iku hala Amiril Mukminina tingkae Amirul Mukminin. Kalau keadaan yang terjadi ini keadaan Amirul Mukminin, seorang presiden, seorang pejabat, seorang pemimpin negara, fakaifa mongko hale kaya apa hali utawi tingkah ingsun. Fakaifa mongko itu iku hale kaya apa, mongko iku kaya apa hali utawi tingkah ingsun. Kalau seorang presiden aja seperti itu, apalagi keluargaku. Yes, biasa itu diomeli, yes biasa, kan sabar berarti. Fakharaja mangka metu sapa Umar, Sayyidina Umar, fara'ahu mangko ningali sapa Sayyidina Umar ing rajul mudbiran hale wong kang mungkur. Wis kadung berbalik arah balik mati. Fanadahu mongko nimbali ku ngundang sapa Sayyidina Umar ing rajul. Ma utai apa iku hajatuka hajat ira. Ada perlu apa, Mas? Ditanya Sayyidina Umar seperti itu. Waqala mongko dawuh sapa rajul, ya Amirul Mukminin, ya Amirul Mukminin. Jitu teka sapa kula iku asku wadul sapa kula ilaika maring tuan. Sebenarnya kedatangan saya ini mau curhat kepadamu, Amirul. Nah, terus kok nggak jadi, malah mau pulang. Terus sampai mana tadi? Khuluqa zaujati ing akhlake atau ing budi pakartine bojo ingsun. Mau curhat tentang tingkah laku istri saya yang suka ngomel-ngomel padaku. Wastita lataha lan dawane omongane zaujati alaya ing atase ingsun. Fasamitu mongko krungu sapa ingsun zaujataka ing istri tuan. Istri bojo wadon tuan kadalika kaya mengkono-mengkono istitolah. Ternyata enggak hanya istri saya saja, istri tuan juga seperti itu. Farajatu mongko bali sapa kula. Maka aku pulang kembali, enggak jadi curhat. Wa qultu lan ngucap sapa kula, idza kana nalikane ana apa hadza iki kahanan iku halu Amirul Mukminin tingkae iku hal Amirul Mukminin tingkae Amirul Mukminin ma'aza jadihi sertane bojo adene Amirul Mukminin pakai mongko iku kaya apa hali utawi tingkah kula. Maka bagaimana keadaanku, ya tinggal ngikut aja, jenengan ya diam diomeli istri kan. Faqala mongko dawuh lahu maring rajul sapa Umar, Sayyidina Umar. Ngene lho Kang, tak critani ya. Ya akhi, sedulurku. Ini setuhune ingsun iku ihtamal tuhu. Ngempet sapa ingsun ing zajah al-huquqa ing pira nanggung maksudnya. Ihtamalat ha. Ihtamalat ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ihtamal tuha nanggung sapa ingsun ing zaujati al-huquqa ing pira-pira hak laha kedene zaujah. Ala annaha ing atase setuhune zaujati iku tabahatun wadon kang masakake lita'ami maring panganan ingsun. Karena begini, saya diam itu bukan karena takut, saya diam itu karena bukan kok nggak berani ngomong-ngomong nasihati istri itu, tidak. Ya, diam saya itu karena menghormati banyak hak-hak yang menjadi tanggunganku dikerjakan oleh istriku. Kayak masak itu tugas suami, tapi istri mau mengerjakan. Jadi masak nyuci itu tugas suami. Jadi sebenarnya ibu-ibu itu enak tinggal duduk manis itu, nggak usah nyuci, nggak usah masak, itu tugas seorang suami. Tapi harus Yang istri yang baik hati nyuci yang ngerjakan istri, masak yang ngerjakan istri. Itu niatnya apa? Cari pahala, cari pahala. Ngabdi kepada suami itu. Kalau aku menjawab omelan istri saya, berarti saya tidak berterima kasih kepada istri karena sudah capek membantu masak, sudah capek mencuci pakaianku. Kata Sayyidina Umar seperti itu. Bazatan tukang gawe jajan, gawe roti, li khubzi maring roti ingsun. Wasalatan terwaden kang tukang nyuci, li siabi maring pakaian ingsun. Murdiatan nyusoni, li waladi maring anak-anak ingsun. Sibuk wesan. Coba berapa pekerjaannya tadi sudah? Masak, bikin jajanan, kopi, teh, dan seterusnya. Nyuci baju, menyusui anak, merawat anak. Walaisa lan ora ana apa dzalika mengkono-mengkono pekerjaan iku biwajibin kelawan wajib alaiha ing atase zaujah. Itu semua tidak wajib bagi mereka seorang istri itu tadi. Pekerjaan yang tersebut di atas itu semua adalah kewajiban untuk suami, tapi para istri itu mau mengerjakannya. Nah, ini kan sudah membantu banyak loh. Ketika mereka capek mesti ya agak ngomel-ngomel kayak gitu. Biasa gitu, Bu, ya, ngomel-ngomel. Oh, itu kadang ya. Nah, ya Allah. Sayyidina Umar jawab seperti itu tadi. Nah, akhirnya seorang laki-laki yang datang tadi dijelaskan seperti itu, walaisa dzalika biwajibin alaiha. Wa yaskunu lan dadi anteng apa qalbi ati ingsun biha kelawan zaujah. Hatiku menjadi tenang ketika istri ada di rumah. Nah, ini kan sudah luar biasa itu. Nambah ganjaran di rumah. Anil haram ya agak sanggeng barang haram. Nah, wes nggak jelalatan lagi di luar karena di rumah sudah ada istri. Nah, gitu. Itu kan jomblo-jomblo itu. Kalau keluar itu jelalatan, entah apa yang ditengok. Nah, kalau bapak itu nengok di luar-luar, ah, bisa apik ngene bojoku. Misalnya ya langsung tengok di rumah aja. Nah, itu artinya anil harami, bisa menenangkan hati, menjauhkan jiwa dari barang sing haram. Ana mongko utawi ingsun iku ahtamiluha. Nanggung sapa ingsun ing mar'ah lidzalika maring mengkono-mengkono pekerjaan kabeh, salah murdiah itu, pekerjaan itu semua yang mengerjakan istri saya. Maka ketika ngomel atau ya diam gitu. Faqala mongko jawab sapa ar-rajulu mengkono iku ndi wae nggih niku nggih. Faqala mongko jawab sapa ar-rajulu mengkono wong lanang, ya amiral mukminina, yaitu amirul mukminin, wa kadzalika kaya mengkono-mengkono zaujatuka zaujati utawi bojo wadon kula, kados istri jenengan bojo kula niku ya cerewetan ya. Jadi nggak usah kaget umpama rata-rata ibu-ibu itu kadang berani ngomong yang agak napa dengan suaminya itu karena banyak tanggungan yang dikerjakan. Kadang seorang suami cukup turu wae nggak mau bantu, lah ini kan repot. Nah iya, ngono dibikinkan kopi kurang manis sedikit ngomel, kopi apa itu. Nah, itu marah-marah, padahal bikin kopi itu kerjaannya dia sendiri, masak itu. Sudah dibantu itu seharusnya alhamdulillah. Itu nggak dilayani kurang baik sedikit, masaknya kurang pedes itu aja diomeli. Sana pulang, masak nggak bisa. Nah, itu disuruh pulang tempat orang tuanya. Mau cari lagi katanya Mas Kang itu. Nah, iya, dapat aja belum mau nyari. Masyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala, dawuh sapa Umar, Sayyidina Umar. Fahtamilha, mongko nanggung sira ing zaujatuka ya akhi, sedulur ingsun. Ya wis, dimaafkan wae. Ya, enggak usah dibesar-besarkan. Fa innama hiya, mongko angin pestine utawi mengkono-mengkono ihtimaluha iku muddatun ing dalem wektu yasiratun kang sedelo. Itu cuma sebentar, nanti baik lagi. Ngomel cuma sebentar, didiamkan, nanti pas gajian dikasih duit ini sudah mulai senyum senyum, alhamdulillah. Nah, biasanya ngomel-ngomel kalau duitnya nanti, biasanya gitu. Kenapa ngono, Nduk? Oh iya. Nek sing jomblo-jomblo ora bisa jawab iku. Nah, niki terus dawuhipun Kanjeng Nabi ngene, wa man utawi sapa iku sabarat, sabar sapa man. Perempuan kok sabar ala su'i khuluqi zaujiha, ing atase olone tingkah laku bojo wadone, bojo lanange mat, suaminya pas kurang baik akhlaknya, ibadah kurang tekun, bahkan suka marah-marah. Umpama pas suamimu nanti jatahnya seperti itu, Nduk. Karena kamu waktu ngaji itu kurang tirakat, dapat suami kebetulan nggak santri, ah ini. Nah, kudu sabar. Kamu sabar seperti itu aja. A'thaha, mongko paring ing man sapa Allah, Gusti Allah, minal ajri, saking ganjaran, misla sawabi Asiyata, halih madani ganjarane Ibu Asiyah. Ibu Asiyah itu siapa? Imro'ati Fir'auna, nyatane bojone Fir'aun. Ya, ini gitu. Bojone Fir'aun itu ahli swarga. Jadi orang yang sabar ngopeni bojo lanang sing turuan, bojo lanang tukang ngomelan, bojo lanang yang kurang tanggung jawab, kok sabar tetap istiqomah. Kalau suaminya nggak bisa mengerjakan, ya istrinya yang kerjakan. Sabar seperti itu, perempuan yang seperti ini disiapkan pahala yang besar di sisi Allah. Ia akan mendapatkan pahala seperti pahala yang diberikan kepada Ibu Asiyah. Amin ya rabbal. Makanya pahalanya seorang perempuan yang punya suami soleh dengan pahalanya wanita yang suaminya toleh, soleh dengan toleh gitu ya. Kalau soleh itu berarti baik, tanggung jawab. Kalau toleh itu kurang baik. Nah, itu pahalanya masih besar punya suami yang toleh kalau sabar. Pilih tidak? Pilih yang suami soleh apa yang toleh? Eh? Yang soleh. Iya. Soleh terus ahli ibadah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Wahya utawi Asiyah iku bintu Muzahim, anak wadone Muzahim. Padhalika utawi mengkono-mengkono ceritane iku anna Musa, setuhune Nabi Musa alaihissalam iku lama ghalaba, semangsane ngalahake sapa Musa as-saharata ing. tukang sihir. Amanat mongko iman sapa, amanat mongko iman bi kelawan Musa sapa Asiyatu Asiyah. Pada saat itu ceritanya seperti ini. Kenapa istri Fir'aun gak bisa beriman? Padahal Fir'aun itu mengaku menjadi Tuhan, minta disembah oleh rakyat-rakyatnya itu. Nah, tapi malah istrinya kok iman kepada Allah, percaya kepada Nabi Musa alaihissalam. Pada saat itu kejadiannya adalah ketika Nabi Musa itu bisa mengalahkan tukang sihir yang dikumpulkan oleh Raja Fir'aun untuk melawan Nabi Musa. Ternyata menang Nabi Musa itu. Dilemparkan itu tongkat yang dipegangnya berubah menjadi ular besar yang bisa mengalahkan ular-ular yang diciptakan oleh tukang-tukang sihir Fir'aun itu. Akhirnya iman, Ibu Aisyah Asiyah itu iman. Falamma tabayyana mongko semangsane dadi pertela li Fir'auna keduwene Fir'aun apa imanuha imane Asiyah, daqqa mongko nutuki apa naleni ya, mongko naleni bondo ya, daqqa mongko naleni atau bondo sapa Fir'aun diborgol niku ya, liyadaiha maring tangan lorone Asiyah, warijliha lan sikil lorone Asiyah, arba'a autadin papat pira-pira paku fil ardi ing dalem bumi. Tangane iki dipaku, sikile dipaku nang bumi, nah, dipenteng pokoke disiksa ya, fil ardi ing dalem bumi. Sehuwa biya kullu udwin sabbaha biha kullu udwin bihablin wa ja'alaha bi muqabalati samsi wa sabbaha lan aleni sapa Fir'aun ing Asiyah fiha ing dalem ardi kullu udwin ing saben-saben gauta. Semuanya disakiti, ditaleni cambuki bihablin kelawan tambang. Wa ja'ala halan dadekake sapa Fir'aun ing Asiyah bojo istrinya itu disiksa seperti itu. Setelah tahu bahwa istrinya itu iman kepada Allah, percaya kepada Nabi Musa alaihi salam, terus disiksa oleh Fir'aun. Bi muqabalati samsi ing dalem madhep srengenge. Wa idang sarafu mongko nalikane rampung sapa Mas anha saking Asiyah adzallatha mongko ngiyup-ngiyupi ing Asiyah sapa al malaikatu malaikat. Wa amara perintah sapa Fir'aun bisahratin kelawan watu azimatin kang gedhe litulqa. Wa amara perintah sapa Fir'aun bisahratin kelawan watu azimatin kang gedhe litulqa supaya den tibakake apa sahrah alaiha ing atase Asiyah. Setelah dalam keadaan tangan dipaku nang bumi, sikil dipaku, badannya terikat tali, terus Fir'aun memerintahkan kepada anak buahnya disuruh mencari batu besar, disuruh melempar ditibakno kepada istrinya ya di falamma atauha semangsane teka sapa kaum, berarti kaum Fir'aun yang prajurit-prajuritnya tadi ing Asiyah bisahrati kelawan watu. Qalat mongko ngucap sapa Asiyah, Rabbi binili Indaka baitan Rabbi, duh Pangeran kula, ibni mugi bangun sapa tuan li kanggo kula, indaka ing dalem ngarsa tuan, baitan ing omah, fil jannati ing dalem swarga. Ya Allah, bangunkanlah surga, bangunkanlah rumah di dalam surga untuk tempat tinggal untuk saya. Wa absar mongko ningali sapa Asiyah al baita ing omah, min marmaratin saking marmer, baidoa kang putih. Fantazaat mongko kejabut apa ruhuha nyawane Asia, ditibani watu gede ninggal. Nah, iku pas ninggal itu fa ulqiyat mongko den tibakake apa as-sakhratu watu ala jasadin ing atase jasad, la ruha kang ora ana nyawa iku maujud fihi ing dalam jasad. Jadi batu besar ini tadi ditibakno nang jasate Ibu Asiyah yang sudah meninggal. Jadi sebelum kena batu itu sudah meninggal duluan. Setelah berdoa tadi. Ya, gitu. Walam tajid lan ora nemu sapa Ibu Asiyah alaman ing rasa loro. Jadi enggak rasa loro blas walaupun tertimpa apa tadi? Batu besar tadi, karena sudah dalam keadaan mati. Kala dawuh sapa Sayyidina Gusti kita, bendara kita, akramuna tegese wong kang luwih mulya mulyane kita, Al Habibu yaiku Habib Al Mahbubu kang den demeni, As Sayyid Abdullah Al Haddad, nyatane Sayyid Abdullah Al Haddad sahib tariqah yaiku wong kang duweni tariqah al masyhurati kang terkenal, wal asrori lan duweni batin ati, al kasirati kang rahasia, al asrori kang wal asrori lan pira-pira rahasia, al kasirati kang akeh. Asrore niku akeh, asror niku ya ilmu-ilmu yang langsung diulang karo Gusti Allah. Cara sakniki ilmu laduni. Asrar fastalaha mongko dadi bagus sapa ba'du ahli biladi sebagian ahli negara, anna dzurriyyata Rasulillah mongko endi setuhune dzurriyyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idza kana nalikane ana sapa Rasulullah iku dzakiran eling, kalau mongko den ucapake lagu maring dzurriyyah apa habibun habib. Ketika ada keturunan Nabi maka disebut habib. Wa in kanat, nah salah, baleni neh. Baleni ya, idza kana nalikane ana sapa dzurriyyah iku zakiran wong kang iku zakaron lanang, yuqalu mongko den arani atau den ucapake lahu maring dzurriyyah apa habibun habib. Ketika dzurriyyah Nabi itu perempuan, wa in kanat lamun ana apa dzurriyyah iku unsa wadon, yuqalu mongko den ucapake laha maring dzurriyyah apa hibabah, aran hibabah. Wastilahul aksari utai istilahe ulama kang luwih akeh iku yuqalu den ucapake lahu kedene dzurriyyah apa sayyid wa sayyidah. Ana sing ngarani habib, ana sing ngarani sayyid. Nak lanang sayyid, nak wadon sayyidah. Nak lanang habib, nak wadon ibadah. Ar-rajul utawi wong lanang al-kamilu kang sempurna, kata Habib Abdullah Al-Haddad, beliau memberikan penjelasan seorang laki-laki al-kamilu kang sempurna, ai fi dinihi tegese ing dalam agamane rajul, walladzi yaiku wong yusamihu kang gawe kemurahan. Sapa rajul ayu sahilu tegese kang gawe kegampangan sapa rajul fi huquqihi ing dalam pira-pira hak rajul kazinati kaya dening gawe kepaes macak wala yusamihu lan ora murahake ora gampangake sapa rajul fi huquqillahi ing dalem pira-pira hake Allah. Laki-laki yang sempurna adalah orang yang memudahkan urusan-urusan pribadinya. Kanggo dengan orang itu umpamanya sangkutan, udah saya maafkan, dah saya halalkan, itu aja. Nah, itu laki-laki yang sempurna. Tapi kalau urusan dunia seperti itu mudah. Tapi dengan urusan Allah kayak waktu sholat harus sholat, waktu puasa harus puasa. Nah ini tegas. Kalau punya anak nggak puasa, saja keras betul. Istri kalau nggak taat beribadah, ya ini harus diarahkan, diatur dengan keras. Nah, itu namanya laki-laki yang sempurna. Laki-laki yang sempurna seperti itu. Kalau urusan duit dengan tak piro tak popos, selagi masih ada harus gunakan tak apa-apa. Yang menggunakan ya istrinya sendiri, yang menggunakan mamanya sendiri. Tapi kalau marah salah istri nggak sholat, istri nggak ngaji, istri akhlaknya nggak baik, lah ini keras, dimarah betul. Nah itu laki-laki yang sempurna. Jangan jadi laki-laki yang lembek. Kalau nggak macak dimarah-marah, tapi kalau nggak sholat dibiarkan. Nah, ini laki-laki cemen itu. Allah salli ala Nabi Muhammad. Warrajulu kasolati kaya dene salat wa waslis sa'ri lan nyambung rambut. Iku haram, nggak boleh, tegas harus minta rebonding aja. Nah, jelas ini. Padhalika mongko utahe mengkono-mengkono wasli sa'ri iku haramun haram. Rambutku keriting iki mak pengen lurus gandoli waktu kaya pare kae. Tegas nggak boleh. Nah itu. Tapi kalau waktunya ngaji kok nggak ngaji keras. Kamu di rumah tidur aja, berangkat ngaji. Nah itu ditegasi gitu. Nah ini lanang sing tenanan iki ya. Warajulu utawi wong lanang anaki kang kurang waladhi ya iku wong yakunu kang ana sapa alladhi iku alal aksi ing atase suwalike. Laki-laki yang kurang normal adalah laki-laki yang ketika punya istri tidak memudahkan urusan pribadi, tapi ketika urusan karo Gusti Allah dipermudah. Wayah sholat nggak sholat dibiarkan. Sholat di oh makanya ya nggak gelem ngomongin meneh dijarno. Nah itu. Nah ini laki-laki yang tanggung jawab ya nanti. Ya tanggung jawab anaknya nanti ketularan jadi nggak kenal sholat gara-gara ibu nggak mau mengerjakan sholat, padahal bapaknya ahli sholat. Nah ini berarti laki-lakinya kurang keras dalam mendidik urusan hak-hak Allah. Bi ayat tasya kelawan yen to gawe kajembaran sapa rajul bi huquqillahi ing dalam hak Allah walayat tasya lan walayat tasya lan ora gawe kajembaran sapa rajul fi huquqi nafsihi ing dalam hak awak dhewe ne rajul. Hikayatun utawi iki iku ana cerita ngene ceritane iki. Kana ana iku libati salihina kedene sebagiane wong kang saleh. Apa ahun sedulur salihun kang saleh yazuruhu kang tilik sapa ahun ing ba'du salihin kula sanatin ing dalem saben taun marrotan kelawan saambalan. Faja'a mongko teka sapa akhun saleh niku. Akhun saleh niku teka maratan ing dalan siji ambalan li ziyaratihi maring tilik akhun saleh. Wadaka mongko ndodok sapa batu salihin babahu ing lawange akhun saleh. Faqalat mongko ngucap sapa zaujatuhu bojo wadone akhun saleh, man hadza, man utai sapa iku hadza iki wong lanang. Faqala mongko jawab sapa ba'du salihin, akhu zaujika utawi ingsun iku dulure bojo lanang ira fillahi krana Allah. Ja'a teka sapa akhun li ziyaratihi krana tilik zaujuka. Jadi ada ba'du salihin, orang soleh punya saudara, saudaranya ya soleh, tilik nang SP Songo Lembah Subur kono. Ditiliki ternyata iki dulure ana sing nang tajir. Iki ditiliki nang SP Songo Lembah Subur. Sampai di sana, assalamualaikum, yang di rumah istrinya. Dok dok dok, assalamualaikum. Man hadza, siapa ini? Pas Pak Hikam ini nggak ada di rumah. Oh, mana? Soleh Hikam niku. Soleh. Pas tahajudan iki bisa nangis. Tahajudan sampai nangis ketes ketes iler ya. Ya, koncone sing kok tajir kene mau itmam tilik rono. Tilik rono SP Songo Lembah Subur. Masya Allah. Sampai sana ternyata yang ada itu istrinya Hikam, ditanya. Gitu kok, sapa iki? Aku ini saudara suami sampean. Oh iya. Faqalat mongko jawab sapa zaujatuhu, perempuan atau istrinya Hikam tadi jawab. Wis kira-kira ngono mawon. Nek panggil. Dzaba lunga sapa zauj, suami saya pergi kerja, Mas. Kerja kemana? Cari kayu bakar. Ya tatibu kalih golek kayu bakar sapa zauj. Nah, jawab seperti itu diembel-embeli doa. La raddahu, muga-muga orang balekake ing zauj sapa Allah Gusti Allah. Semoga dia nggak bisa pulang. Nah, malah didoakan kayak gitu. Hikam iki didongakno karo bojone ngene. Wis muga-muga ora bali, aku iso golek meneh. Galak kali kang istrinya. Ya gitu. Ya Allah. Wa balagha lan tumeka. Ndi pundi iki? Wa balagat lan banget-bangetake sapa imra'atu atau zaujatuhu niku fi sibhi, fi sibhin ing dalem misuh-misuh. Iya, dipisui fi sabbihi gitu. Fi sabbihi ing dalem misuhi zauj. Nanti bojone niku dipisui. Wis muga-muga ora bali, memang kamu iku diangkut kok. Bapak nama huwa. Ya sama dipisui bojone dhewe. Bapak nama huwa. Monggo ing dalem antarane utawi zauj iku kadhalika kaya mengkono-mengkono yahtatibu. Jadi seakan-akan itu keadaannya seperti itu. Faidan bi akhi. Keadaan seperti itu, tapi ada keanehan. Wa idan nalikane yahtatibu bi akhihi ketemu kelawan sedulure jauh pada kola wa qad hamala teman-teman gawa sapa al asadu macan hizmata hatabin ing sak gendele kayu bakar. Wa huwa ale utawi zat iku utawi asadun iku muqbilun madhep bihi kelawan zaud atau aku soleh lima. Tapi anehnya bojone cerewet, ndongakno elek nang itu suaminya itu. Suami yang sedang mencari kayu bakar ini tadi pas ditunggu karo saudaranya yang datang dari Talang Drinjing ini, Mas Itmam tadi, ditunggu enggak diopeni, namu itu enggak diopeni, ditunggu nang gerdu kan. Itmam ditunggu nang gerdu ngarepe Mas Hikam itu. Wis tak enteni sampai balik lah. Ya, ternyata dari kejauhan nampak ada harimau manggul kayu bakar. Wah, ini Pak. Ya, Pak Hikam nggak bawa kayu blas, nyantai deh. Yang membawakan itu harimau. Wah, ya, tadi kelihatan kayak gitu duwe anu ya. Duwe khotam ya. Nah, itu. Summa anzala nuli nurunake sapa akhun soleh atau zat tadi al hatoba ing kayu bakar an dhahril asadi saking gegere macan. Waqala lan ngucap sapa akhun soleh atau zat lahu maring asad idhab budal sira kono nek awakmu arep lunga-lunga. Harimau dibilang gitu langsung lunga. Manut kok diceluk. Iki langsung teko. Iya, teko. Nek kodene ini langsung teko. Barokah, muga-muga paring barokah sapa Allah Gusti Allah bika ing dalem sira. Summa adkhala nuli nglebokake manjingake sapa Zaud tadi akhun soleh nanti akhau ing sedulure akhun soleh ba'da salami ing taslimi ing dalam sause pasrah alaihi atau nyalami alaihi ing atase akhahu wa tarhibi lan maringi rerubo bihi kelawan rerubo pahormatan lan bihi kelawan akhihi fa'at amahu mongko paring mangan sapa akhun soleh atau zaud mau ing akhihi. Summa tabatu solihin ngoten kan. Summa wada'ahu nuli pamitan sapa batu soleh ing akhun soleh wan sarafa lan bubaran sapa akhun soleh batu soleh niku batu solihin ala ghayatil uzbi ing atase katoke gumun wis wae gumun tenan min sabri saking sabare akhun soleh sampai terheran-heran iki kok sabar ya punya istri kayak gitu, datang nggak disambut, punya tamu bikin wedang sendiri, ngasih makan sendiri, istrinya itu nggak bantu sama sekali, bahkan mendoakan jelek diambut barang. Nah kayak gitu, masya Allah kok sabar teman Hikam tuh. Apakah dia termasuk golongan grup istiqomah? Apa itu grup istiqomah itu? Golongan suami takut istri di rumah. Ataukah memang dia itu sabar betul, nah, kan itu. Alaiha ing atase zaujah wa adami jawabihi lan ora ana jawabe akhun soleh fi sabbiha ing dalem pisuane zaujah, padahal dipisui itu ya enggak jawab. Sumajaan nuli teka sapa aku dulure akhun soleh mau batu solihin teka meneh tilik tahun berikutnya pas bodho mara meneh fil ami ing dalem tahun asani kang kaping pindho. Fadaqqa mongko ndodok. Dodok pintunya. Assalamualaikum. Sapa ba'du soleh al-baba ing lawang, faqalat mongko ngucap sapa imra'atun wong wadon. Man hadza? Suarane kok beda? Man utawi sapa iki hadza iki wong lanang. Suarane kok halus. Apa ganti anyar apa wis berubah ini? Kala jawab sapa ba'du salihin, akhu zaujati zaujika, utawi ingsun iku sedulure bojo ira zaujiki. Jaa kang teka sapa akhun yazuru hale tilik sapa akhun ing zaujika. Kala jawab sapa mar'ah imro'an iki, marhaban, ya monggo monggo monggo, masuk masuk. Wa balagat lan banget banget ake sapa imro'ah finna fis-sana'i ing dalem ngelem, menyanjung alaihi ing atase zauj. Ah, dulur lanang sampean niku, Mas, memang luar biasa, pokoknya kerja terus gitu. Tanggung jawabnya besar. Nah, itu ngelem pokoknya kebaikan suaminya itu dilem, disampaikan kepada tamu niku wau. Wa ala zaujiha lan ing atase bojo wadone imro'ah. Wa amarat lan perintah sapa imro'ah ing ba'du salihin mau bintidharihi kelawan ngenteni zaujiya. Wajah mongko teka sapa ahu sedulure ba'du salihin, teko tenan, ora kaya biasane wong ndek ini sing bojo wingi kae enggak mau menyambut tamu, malah disuruh digerdu. Saiki malah marhaban, terus disiapkan suguhan tamu, disuruh menunggu di rumah di situ saudaranya sampai pulang. Nah, kaget ini kok beda lah, dulure ini kaget. Terus wajah mongko teka sapa ahu dulure ba'du solihin, wal hatabu utawi kayu bakar iku ala dhahrihi ing atase gegere ahu atau zaud. Tapi manggul kayu dhewe, enggak nggawa macan, enggak ada harimaunya yang membawa kayu bakar itu, dipanggul sendiri. Masya Allah. Apa itu rahasianya? Di sini nanti ada ya. Dan wa adkhalahu lan manjingake sapa zaud atau akhun soleh ing ba'du salihin, wa at'amahu lan nyuguhi mangan sapa akhun soleh atau zaud ing ba'du salihin. Dulure masing teko ka talang drinjing disuguh makan meneh. Falamma arada mongko nalikane ngarepake sapa ba'du salihin mufaraqat tahu ing pisah ing akhun soleh atau zaud, sa'alahu mongko takon sapa ba'du salihin ing akhun soleh amma saking barang ro akang ningali sapa ba'du salihin min tilka saking mengkono-mengkono kedadian. Wa hadza utawi iki kisah, wa hadza utawi, wa hadza utawi iki mar'ah wa man lan wong masuk wa hadza. Bismillahirrahmanirrahim. Amma saing barang ro akang ningali sapa akho ba'du salihin min tilka saking mengkono-mengkono wadon sing dhisik ya ngoten, wa hadhihi lan wadon sing saiki ngoten. Istrinya kan dua. Yang pertama meninggal. Alhamdulillah. Berarti sunate apik iki. Wa min hamlil asadi lan saking oleh nggawa macan hatta baru ing kayu bakare akhun soleh. Akhirnya kok dulure niku bertanya heran tadi, kok sampean kemarin istrinya kayak gitu, yang sekarang kok istrinya begini, akhlaknya bagus. Terus harimau yang kemarin bawa kayu bakar itu kok sekarang nggak ada, di mana? Pakola mongkon jawab sapa akhun soleh ya akhi sedulur ingsun. Tuwfiat mati sapa tilkas syarriyati menggono-menggono waden kang ala batin atine. Wakuntulan ana sapa ingsun iku sabiron kang sabar ala suumiha ing atase tingkah alane tilkas syarati. Fasahara mongko nglulutake sapa Allah Gusti Allah taala nglur sapa Allah ala dari ndi mang li maring ingsun al asada ing macan. Karena aku sabar menghadapi cerewete bojoku sing pertama, Allah terus melulutkan kepadaku. Melulutkan bahasa Indonesia apa? Menjinakkan padaku seekor harimau membantu aku kerja. Jadi kerja cari kayu bakar itu yang bawa, yang manggil itu harimau itu. Tapi setelah istriku yang cerewet itu mati, aku nikah lagi dapat istri sing sholihah. Nah itu langsung hilang semua itu, harimau itu nggak balik-balik lagi. Akhirnya saya manggul kayu sendiri. Nah ini, jadi, sabar dengan suami yang cerewet, yang kurang baik, atau sabar dengan istri yang kurang baik, itu semua kalau dijalani dengan keikhlasan akan membawa keberkahan. Contohnya biasanya nek istri cerewet sing lanang meneng sabar, ngono iki ekonomine ya mapan. Tapi kok sing lanang ikut-ikut cerewet sebendina tukaran wis alamat melarat. Ngono. Paham ya, Bu? Ndelok ekonomine ya mapan. Usaha ngene lancar, usaha ngene lancar. Kalau istrinya itu cerewet sing lanang sabar, utawa sing lanang itu enggak apik, istrinya itu sabar. Ini adalah usahanya lancar. Apa meneh ketemu wong lanang sabar sing wadon saleh, insyaallah lancar rezekine. Alhamdulillah. Nah, sing ngerti ngene iki sing tau ngaji, nek ora tau ngaji ora ngerti, ora iso ngamalke. Mulai golek ora sadar. Yang pernah ngaji berarti ya. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Ditakoni kados ngoten niku jawabane ngoten. Dadi oh ngono ya, ada rahasianya ternyata. Sumata zawajtu nuli nikah sapa ingsun hadhi salihata ing iki wadon kang salihah. Wa ana utawi ingsun iku fi rohatin ing dalem rasa kepenak ma'aha sertane hadhi salihah. Saya merasa ayam tentram hidup bersama istriku sing salehah niki. Tapi fangqata'a mongko dadi putus ani saking ingsun apa al asadu macan harimau tadi akhirnya enggak datang lagi bantu aku kerja. Lho ngono. Ya Allah, fahtajitu mongko butuh sapa ingsun an ahmila yen to nggawa sapa ingsun al-hataba ing kayu bakar ala dhahri ing atase geger ingsun li ajli rahati krana arahe kepenak ingsun ma'ahadi salihah sertane iki wadon kang saleh. Jadi di sisi lain kepenak nang keluarga karena bojone salehah, tapi di sisi lain kudu nanggung kerjaan diangkat sendiri. Kalau di rumah susah, kerjaannya ada yang bantu kan itu. Kehidupan seperti itu. Maka inna ma'al usri yusra. Nggak mungkin penak terus, itu nggak mungkin. Ada kesulitan, di balik kesulitan ada kemudahan. Terus bolak-balik seperti itu. Makanya orang makan itu ya enak terus, ya kadang mencret. Nah, paham ya itu ya? Ya kadang loro untung barang. Nah, seperti itu. Kalau enak terus tidak ada. Ya intinya seperti itu. Sabar menghadapi hidup itu lebih baik. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjelaskan, la'an sobar ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati arba'ina sanatan minal munfaridi. Kesabaran seseorang hidup bersama orang lain yang beda-beda kekarepane. Suami istri kan beda-beda kekarepane, dengan mertua, dengan orang tua, dengan tetangga, kok tetap sabar menghadapi itu lebih baik, walaupun 1 jam pahalanya lebih baik daripada kamu nggak sabar hidup bareng orang lain, pilih hidup menyendiri, nggak mau nikah, takut dapat istri yang cerewet. Aku nggak mau nikah lah, nanti takut dapat mertua yang nggak cocok. Aku males hidup bersama lingkungan sini, mau hidup di hutan aja, bikin gubuk di pinggirnya, di kebun. Nah, walaupun ahli ibadah 40 tahun seperti itu, tapi nggak mau sabar bersama orang lain, itu masih kalah dengan kesabaran bersama orang lain. Tetap sabar walaupun beda pendapat, beda kekarepan, banyak masalah dan seterusnya, tetap sabar. 1 jam saja pahalanya lebih banyak dibandingkan ibadah 40 tahun. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu kulli hawlin minal ahwali muntahim. Ya Rabbi bil balligh maqasidana wa billana wa ya wasi'al karami ya arhamar rahimin arhamar rahimin ya arhamar rahimin malik alal muslimin lihazatul ulmi biha wal wadail hakimah al-mustafa wal murtada wa bnahuna wal fatih lihazatul.